Diajak diriku. Ono wigati apa kaya sira tumuju iki lampahungan diajeng. Pangapuntenipun ingkang ageng Cintipati. Ngantos kula wani cedhak dhateng panjenengan wonten ing tilam pagelingan. Jalaran kula kepengin matur dhateng panjenengan dalem. Matur kang bloko marang panjenenganku. Menapa boten ing panjenengan mangke duka dhateng kula? Babar pisan ora diajeng. Kanjeng Dipati. Kula kepengin swita dhateng panjenengan. Swita. Kados mekaten. Dasare swita kuwi apa? Dasaripun swita. Kula kepengin dados garwa panjenengan. Kowe tresno karo aku. Apa ora kleru kang sira ngandhake tresno marang panjenengan? Kenging menapa? Jalaran kula boten saged nyampaiken. Nanging Kanjeng Dipati kula sebar. Saya saged ngapaken kuliah. Pancen dasrojo besok kapan aku bisa sandingan marang diajeng hatanipun. Kang supaya anjejeripun Kakang Minoko karo Prameswari. Menapa saestu ngendika panjenengan menika Kanjeng? Menawi ngaten damel bongkonge manah. Menawi to panjenengan dipun nampi kadosanipun. Gajatani Kula paring dawuh. rumangsa bondo rasane tunggalipun Kakang. Kalamun kapriksan lan kaprungu dening kawula. Yen pensanku bakal mundhut karo ananing diajeng atanipun. Mindah boyo mengopo alok ing sakabehing para kawula padha bungah diajeng. Menapa kados ngaten Kanjeng? Rumaos remen sanget menawi to panjenengan ngendika ingkang kados mekaten. Tresnat Nono Kula badhe tresnani dhateng panjenengan Kanjeng. Tresnawati
Jajah Teningrum. Ojo dadi biasa kadang ono barang pun kae. Wong ayune kaya jajah. Iki alus e kaya ngene Mas. Ya anu kenging napa? Kang Mas Prabu Sedang ono tempe ono titipku jajah. apane sing ditempleki? Kang Mas. Katurane modus niku tembok sih. Niku saka Kang Mas Prabu. Yo. Malah guyu. Lah nggih. Wong niki cetha ngeten kok jenengan lus-lus padake pipi. Sing tak lolos simal pipine Jajah Teningrum. Pripun? Pipi aluse kaya ngono, ha? Nuwun pangapunten boten wonten pawestri setunggal wonten ing papan menika. Menapa malih sinten wau? Jajah Teningrum. Adaningkum. Punten dalem sewu. Boten wonten sinten-sinten, Kang. Ah, Dimas, Inggih. kowe aja doroh karo punikakan. Belum. Yen kowe doroh apa ora ngerti pidanane? Baik. Kalamun neke sira bae ngapusi malah punikakan. Yen Jajah Teningrum mapan oleh dilepawung dia, Dimas. Menapa inggih saestu wonten pawestri ingkang nami adaningkum. Lagi wae temekane papan kene aku dimuwake. Yen Jajah Teningrum kae ngadake tresno karo punikakan. Punikakan nanggapi Jajah. Najan wong saka ing pertapan, najan piyai saka ing pagunungan paribasan. Ning jebul wong desa kae ayune ayu tenan. Wah. Jenengan niku menawi paring pangandika saya nglantur. Kok wonten bocah wadon saking Karang Pradesan munggah wonten ing tilam pagulingan. Ingkang wonten nggih emban, para emban sing lemu-lemu niku. Sing gembrot-gembrot boten enten sing ayu kados ingkang panjenengan cariosaken. Yen ngono aku iki mang ngipi yo, Dimas. Ngipi salebetipun melek niku jenenge wong lam-lamen, impen-impenan. Dimas, Kaya yo-yo ning jebule dudu. rumah saku ndak los-los pipine sing alus iki mau. Ana ping pentene pipine temblekke pipine pun kakang. Inggih. Rumangsa aku matur banget marang Jajah Teningrum. Kalamun dhewe kersa ndak pundhut karo minangka karo prameswari. Ngaten. Nek aluse nggih alus, ning beda lho aluse pipi kalih aluse tembok niku. Mosok aluse tembok jenengan ambungi kaya ngoten. Mas Niki kantos ngetok ganten. iki marak rono kawula sing papan kene. Namung kula ingkang sumerep lah Kang Mas Prabu. Mapan Dimas kebenaran Dimas. Kalamun kang sira tumeka di papan kene. Ngiras pantes kondo karo kowe. Inggih. Wanita kang aran Teningrum kae saka pertapan Majarata. Wah. Pertapan Majarata. Iku kalebet pertapan ingkang tebih sanget. Bener, ora kleru. Lajeng kersanipun Jajah Teningrum bal alamar. Kalamun dhewe kersa tau gakeno karo prameswari. welah. Wah, niku menawi Kang Mas Prabu kagungan kersa ingkang kados mekaten. Ngersakaken wanita senaosa namung saendang sutaning pendhita bocah Karang Pradesan. Badhe pun sengkakaken pinangka garwa prameswari. Ora kleru. Wah, iki upami kula ugi milik ngaten menapa kepareng. Ah, milik karo sapa Dimas? Nggih milik kalian adaningku. Loh, Menawi Kang Mas Prabu kemawon kayunggun kasengsem kalian ayunipun adaningku menapa malih kula. Mas. Nggih. bocah wadon mung sawiji. Kalamun sing kersake
Priyayi lolo kuwi ora ana tunane. Sambalipun kakang yen Kang Sira ya Kang Sira. Ngaten. Oh inggih. Kula yakin Kang Mas Prabu ingkang badhe dipun tampi. Badhe kelampan boyong adaningku. Ewadene kula namung ndereke sinten ngerti nasibe lagi apik. Oh, Dimas. Nggih. Saiki jawab prajurit kang oke. Ayo, tumuju ning pertapan Wajarata dilamar. Oh, ngaten nggih. Monggo derekaken. Timbalan Bopo. Pangestune Bopo tampan ana. Sanget anggen kula mundi mewana jijimat kula. Nanging ugi boten katalupen sungkem kula kunjuk. Ya. Tak tampa gawe bombong penggawe. Bopo lungguh sing prayoga. Ketakaken dawuh. Yuk, Idaning Ro. Kula Bopo. Pangestune Bopo tampan ana ya. Sanget angin kula nampi dadosaken teguh manah kula Bopo. Lan kabeh para murid sing padha tumeka ana ing percabakan Majarata. Aku maturun banget wondening kowe kabeh padha sudi ngangsu kawruh. Apa sing tak ulangake karo kowe kabeh ya? Ya, lungguh dhisik ya. Pasyake. Dawuh. Kowe pinangka dadi pengarepe kabeh para murid Nggih. sing padha nyetsep marang elmune Bapa. Sing padha gelem nampa marang wejangane Bapa. Nggih. Kira-kira apa wis kok tindakake kabeh wejangan-wejangan saka aku? Menika sampun kula tindakaken. Sedaya wejanganipun Bapa sampun kula wedharaken kalian para siswa-siswa wonten ing Majarata. Ya. Menawi saking pemanggih kula Bapa. Ketingalipun para cantrik utawa para siswa menika sampun wasis trengginas. Menawi Majarata katempuh panca bebaya napa kemawon cekap wasyaking dalah para siswa piyambak ingkang badhe nentremaken Majarata. Ya yen kaya ngono ibarate upama Bapa nandur bakal mundur. Inggih. Dek, adaning ro. Kula Bopo. Nadyan kowe jejere putri ora ketang sak pira kudune melu ngudi kawruh bab kawruh urip ana ing alam dunya. Ya. Ki Bopo. Jare Kakang wajaking ki nek kula melu dheweke kae lho Bopo gladen iki ora entuk. Adaning rong iki cawe dadi pegaweamu ning pawon wae. Ora entuk sinau kaya aku. Ngono. Ngono lho Bopo nek itu Kakang. Pangapuntenipun Bapa. Teges kula pikantuk menika mboten. Kula eman kalian si Adi Adaning Rum. Piyambakipun bawaanipun wanita. Wadon menawi sesep utawi dedel kulitipun. Ingkang eman sinten to? Rak kula dalah Bapa. Kula eman sanget. Nggih. Perkara kanuragan iki ora ngemongake kakung nadyan putri watone gelem ngudi ing kono bakal kelakon kanuragan sapa wae bisa. Lho, iya to Kakang. Sampeyan iki sampun sampeyan latihan aku melu ora entuk. Nggih. Iya Ya aku Kakang. jaluk pangapura. Teges aku ngewakake si Adaning Rum niki ora. Mergo tegese Kakang nyandhep anggonmu gladen olah blaraga. Siji kowe buta wadon. Loro, mengko yen ana apa-apane karo awakmu. Sing cilaka ora mung cukup kowe. Sing rugi ora mung kowe, Kakang uga rugi. Lah ning yen aku bisa duweni kaluwihan yen aku metu
dhewe yen ana bebaya ora aku bisa njogo. Ya wis. Dhewe Yen Kakang. pancen kowe meksa karo Kakang, ora suwe. Sesuk-esuk bakal kowe tak gladi dhewe. Tenang kuwi Lho, Kakang. kaya ngaten lho. Aja goreng lho, Jo. Ora. Lho, Bapak, adate iki Kakang Wasyake iki goroh, Bapak. Goroh. Dihapusi. Muni sesuk tak gladi ngono kuwi aku ditinggal, Bapak. Aja. Agane lho. Kakang Wasyake. Yen adat sabene Kakang Goro iki ora ning pengarepane Bapa. Iki ning pengarepane Bapa. Umpama Kakang Goro mesti wae Kakang entuk duka karo Bapa. Aku ora bakal Bapa. Tenang ya, Kakang. Yo. Ya wis janji lho, yo. Nanging sing dadekno bingunge wong tuwa kuwi rak perkara ati. Ki menapa kados ati? Saben ana kanoman sing padha arep tresna karo adikmu. Ya gine kok palangi. Adikmu ki wis ngancik tatarane kuwasa. Wis patut lamun kawengku dening priya. Kula ngertos. Ayo. Menawi adaning ro menika sampun remaja putri. Nanging kula iman tegesipun kula mepalangi menika boten. Nanging kula pados tiyang kakung ingkang saged ngayomi kalian adaning ro njagi keselamatanipun. Lah terus yen nganti mung kaya ngono. Apa ora jeneng kowe kuwi arep nutup karo wong tuwa? Boten. Sing nutup ora kowe ning wong liya. Kae lho. Ya, Iki. anake Prabot. Kula ngertos. Wis semono gedene urung duwe bojo. Iki lak ya wong tuwa sing ketutup. Papuntenipun Bapak. Teges kula menika ning semaken asmanipun Bapak menika mboten. Nanging kula iman kalian adaring ro. Menawi mangke diwengku salah sawijining kakung namung sak-sakipun kakung. Ing mangke wingipun kados pundi? Menawi digunjak kalian sanes napa kakungipun saged mbelani, saged ngrungkepi kalian adaning ro. Kula pados tiyang ingkang sekti ingkang jaduk ingkang saged ngrungkepi kalian adaning ro. Ning ngene lho, Kakang. Jadi Lah yen mengko ora ana kakung bisa ngalahke sampeyan, lah dimu ora dadi prawan kasih. aja kuwatir. Mengko yen pancen ora ana kakung sing bisa ngalahke karo Kakang. Yen Kakang condong karo kakung kuwi, Kakang tak etok-etok ngalah wae ora apa-apa. Langsung. Ana tamu Wasyake. Menika leres. Monggo di sana. Nyuwun sewu di sana sampun ngantos kirang ing pamengku. Nggih kados ngaten menika papan gunung kula awit mapanipun wonten ing Pradusun. Keparenga kula badhe tetepangan. Mijil saking pundi lan sinten asmanipun di sana. Dipun wanahake kemawon, Bapak. Adoh sing Kabupaten Kuningan. Endro Sekti Bupati pangkat kula. Saking Kuningan. Nggih, Kecicak. mestaken. Ingkang setunggal menika Semanten ugi kula saking tlatah Brangingkilen Kadipaten Kerawang. Prabu Dendha Sewu jenengku. Kok aneh nggih, Bapak? Dendha kok mensewu. Dendha Oh, kok sewu. prayi Bapak. Timbang Dendha 100. Kula niki gumun. Wong kenging dendha namung 1000 niki. Oh lho, Kakang. Oh, ngaten. Jeneng ki aja dodeke. Nggih, nggih. Maturun sanget wondene panjenengan dalem sedaya. Adipati kersa rawuh wonten ing rompok kula. Lajeng kagungan kersa menapa, Nak Mas? Kula menika badhe paring ganjaran dhateng panjenenganipun Bapak Reksi Pragata. Paring ganjaran. Nggih, Nyuwun sewu. Adat rupiah tiyang sampun nampi ganjaran menika nate labuh-labuh dhateng negari panjenengan. Kamangka kula mboten
rumaosi labu-labet dhateng panjenengan. Senasa panjenenganipun bapa mboten anggadhahi labu-labet. Nanging panjenengan sampun paring pewarah dhateng kawula. Niku to menika sampun limrah. Menapa namung jika badhe paring kekocah dumateng kula? Ganjaranipun Bapak. Injih ganjarane napa? Montor mabur. Wah, Tur maaf. Waduh. Omah sing tingkat 28. waduh, aku rak mbetiting ya, Le. Sampene manggon aja ning isor, manggone pol dhuwur. Lah mengke nek ciblok pripun? Ah nganggo montor mabur. Oh, Stajit enggak si pol dhuwur. Lah nek omahe tingkat 28 niku nek bubuk mengke kasure tingkat pinten? Kasure tingkat 15. Tingkat 15 po. Mengke jenengan nek bubuk nek kasur tingkat 15 hati-hati lho po. iya, Nduk. Lah nek jenengan domah terus mati piye aku lak kelangan bopo. Aja kuwatir mengko bapa hati-hati. Apa? Ben ora glundung nek turu Ah, ditaleni. Kados pundi? Saderepun panjenenganipun Bapa Reksi Pragota kula paring ganjaran. Iki. Kula menika rak ngepinginake mulya Bapa Reksi Pragota. Esmindah menawi kersa kula boyo wonten Kabupaten Kuningan ingkang angka kalih. Lah menika ingkang dados wigatenipun Bapa Reksi Pragota. Kula ngepinginake nglamar dhateng putra panjenengan ingkang asma Diajeng Ayu Ada Ningrum. Anak kula adane. Aike. Ingkang setunggal Kula menawi kula ugi munggah karep kalian Kang Mas Prabu Indra Sekti badhe nglamari ingkang putra ponadane ewadene bebungah ingkang kula beto pinangka titian anggen kula mboyongi Diajeng Adaning Rum menika mobil Isuzu. Wih. Mobil Isuzu. Empuk. Aneh. Kok mobil Isuzu? Adate iki sing duwe mobil Isuzu rak wanita to, Bapak? Kok Isuzu wanita? Adate sing duwe Tegese niku Isuzu Panther. Panther irit hemat lan kuat. matur nuwun Ning pun payu. sedaya sami-sami badhe kersaken anak kula adane. Rening kalengganika bocahipun ugi ngadhep wonten ing asuk panjenengan keparenga badhe amangsuli dhateng kersa panjenengan. Oh, ngaten. Dek, kula, Bapak. iki dipati arep nglamar karo kowe, Nduk. Adane Rom, Kakang Mas Yakin. kowe nek tresno padha tresno. Nek ora tresno padha tresno. Kaya ora tresno, blok kowe. Aku blokok, Iya. Kakang. Aja kok tutup-tutupi, aja wedi kowe. Ana Kakang Mas Yakin. Tenan ya, Iya. Kakang. Bapak, rego ning kene aku duweni sedulur kakung sing setia karo aku. Iya, iya. Aku bakal piwangsulan ya, Bapak. Iya kono-kono wangsul. Wangsul sing cetha. Bloko ben supaya weruh. Ngono, Kakang. Iya. Nuwun sewu nggih Kanjeng Adipati. Boten teges kula niku ajeng nampel panglamar panjenengan. Wong kula niku mung bocah desa kok nggih. Panjenengan niku Adipati sesembahan. Ning pripun nggih? Kula niku dereng seneng duwe bojo. Loh. Umure piro umure? Hah? Kok urung Nek diseneng bojo? umure ngoten kula pun 20 taun. Nek 20 taun kuwi wis pantes kalamun kawengku salah sawijining priya. Kanji kula mau lak matur kalih panjenengan. Kula niku dereng seneng duwe bojo. Pripun? Ngaten iki mawon. Nek urung seneng di bojo, Ampun dumo. Kula niki sing prawan kok ditumo. ora entuk didumuk. Nek diangguk to. Ditumo ra entuk kok diambung. Aja cedak-cedak.
Katone wong iki galak. Iya, bae. Lah napa nggih? Ana pungki. Siapa kakang? Saiki jawab Fedi. Hah? Nggih pangapuntenipun iki ngajeng nggih Kanjeng. Ya. Kula mboten saged nampi katresnan panjenengan utawi panglamarken jenengan. Ora bisa nampa. Tak rusak lemos. Syukur. Loh, Apa? Krewean dadi grojogan. Piye? Kira pantes arep ngerti para siswa. Ngaten nggih. Kabeh para siswa iki ana pendadaran ana tamu sing barang amuk iki mono pegaweanmu coba ketokno kaya ngapa kuwane namu lan kastenmu ya Ayo, jangke kabeh. Kula boten negaraken kalian para siswa menika. jur karep Menawi kangge wonten kawonanipun para siswa, tantu aja rata didamel karang abang. Kula piyambake kamu dibutuh. oh ngono iki